Pripun kabari dene sampeyan kok malah metu jobong lumpuke para sata Kurawa. Pripun merban? Angsal damel kula mboten boyong putri Ndarawati lho ingkang putra ing Banjar Jungguh. Undur sasana nungsung pawarta lho. Pripun Lesmana kelakon dhaup menapa mboten? Kula nyadhong dhawuh Bapak merban. Nadyan keputra pun Surtayu cemadong dawu menemban. Nadyan kula pun karto marmon cemadong dawu. Kula pun swatomo cemadong dawu menemban. Pripun, Mbah? Itu gawe nyoba bocen. Akhirnya pun sampeyan lambat dateng pun pulau Tawati. Badika jauh paket jalan pun. Leswana mandelaku malah. Itu lho damel menemba bocen menemban. Nungon sewu di mate. Nggih, Kakang Durna pripun. Niki kula upamake kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Liripun pripun sampeyan paring pangandika mekaten. Sowan kula ngarana Prabu Baladewa nalika semanten sampun nampi dering nata ing Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Napa sing dadi wigatinipun kula aturake ning babak anglayani jujul anusuli. Sowanipun menawa kawanala garing lan Bagong ngandhakake nek Petruk lara, jarine anak Prabu Ndarawati tau tate paring pangandikan sapa sing iso balekake pustaka jaman Limasada. Yen wadon di aku putra, yen lanang dipek mantu lho menika ingkang dadosaken perkawis. Tumule dados gegeran wonten ing parepatan negari Ndarawati. Antawisipun kula kalih Nala Garing, anak Prabu Baladewa kalih Bagong. Wah, wis boten katen-katenan. Tumule Nala Garing kalih Bagong nantang kalian ingkang rayipun Begawan Durna. Oh, ngoten nggih. Terus anak Prabu Baladewa ditantang dening Bagong. Tumuli kula ngelapakan para sata kura menikah yang ngewiganti Dursasana Beriwun, berban Iki Bagong karo Garing tekan gini Udur na jale Yang orang sata udur ke rangke tentangane Kerincungan sikile Iyi, ngista agen dawu Ojo nganti kau dikangilan Neng nganti kau kalah karo Nala Garing kalah karo Bagong Oh, Lesmana anakmu gak bakal jawab Karo Murontawati gagar wigar orang itu karyo Oh iya, ngista agen Nggih, ngestaken dawuh. Kowe iki ngapa Dursasana? Kowe sago kok isih cengenges-cenges. Heh, lur mawonten sago kula niku. Niku jane mboten lahir batin. Lho, kok lahir batin?
mergi kula ngertos garing niku sapa, Bagong niku sapa. Mula Kurawa mboten wonten sing saur manuk, kula mboten wonten sing wangsulan niku mergo Kurawa niku batin atine kula wis ngerti. Nek janjane wedi kabeh kali garing kali Bagong. Mula trima meneng mawon. Loh, garing ki mung parokan, Bagong ki mung parokan kok wedi sing diwedeni apane? Oh, sampeyan mboten ngerti kok. Itae pancen ming pono kawan loro saudon telu saurupan ning nun sewu nika anake Semar. Monggo Semar niku dewa ngejawanta teges nika turuning dewa. Tur wong Sawangsula tak takon kali panjenengan bawa kenembar. Kurawa teng pundi papan niku nek ketemu pono kawan loro siji Petruk loro Garing telu Bagong wis dadi pancakara ning ora tau iso menang lah kok bengi iki ajeng dibaleni. Mengkai ragan ku priksa. Sing priksa sapa? Kurawa no. Dikira sapa? Kurawa niku bakale doting penyonyo sirahe doting penjoto. Kurang-kurang bejane tugel tangane. Tugel sikile kok sampeyan niku menak enak paring dawuh. Dur, nun. Dawuhe Kakang Durna kuwi dadi sabdaning Narendra Ngastina. Nek kowe ora menyang padha karo kowe nyulayani rembuke anak Prabu Duryudana bakal gedhe pidanane. Lah, ngene iki sing kula wedeni. Terus ripun, mangkato ya le ora ketang saubengan rombongan mangkato. Sirnakno yen perlu bandanen. Nala Garing karo Bagong mengko men bisa lulus nggone Boyong Purantawati. Oh, nggih. Ning janji lho, Man, janji apa? Kowe ora ketang klungsu-klungsu nek meludu. Ngestu padha dawuh Begawan Durna nek iso nek mboten iso ya samadya mawon. Butuhe kowe mangkat nggih, ayo Le. Nyekel Garing karo Bagong. Ora sadha wedi, ora sadha walang ati pikire. Sing tetek kanggo tanggon, pestekno kowe bakal rekoso uripmu kowe. Malah medeni adi-adine Surtayu wonten timbalan Kartomarma wonten dawuh. Suwata mamangkato lho iki istaken dawuhun pamit paman sing ati-ati aja kaya bocah cilik durma gati mangkate wae. Kawakasan ya kau wisanggeni moyo wisanggeni moyo Wisnu Pratendo oh wisanggeni moyo Wisnu Pratendo oh Kurawa wis dambya-dambya lho rek. Ayah aku ya ngerti. Ya ming tak pikir-pikir kok aku iki kurang gawean. Kurang gawean mergane aku kok nantang karo Begawan Durna, aku kok ora sadar nek Durna iki gawa Kurawa. Mula bareng Durna nyimpang dalan ngetape para sata Kurawa tak pikir-pikir kok iki padha karo sulung mlebu geni, wak kecemplung ing wuwu.
tangeh kelakoni urip mesti bakal tekaning pati. Terus nek miturut kowe piye, Gong? Nah aku ya lanjut. Lanjut tekesi gelut karo Kurawa. Mangane mulai ora entuk kabar Petro nglalu. Kowe kelangan adi, ya ta? Ning nek dhewe mati nang kene dikongkon Petro, Petro krungu kabar Gareng Bagong mati nang negara Ndarawati. Petro bangga ora sida nglalu. Ning awak dhewe mati. Oh iya, iya. Ha iya. Wis ora iso urip ya ora iso. Piye piye? Ning nek mundur kok kayane ya isin. Ning atase awak dhewe musuh Kurawa kok mundur iki. Apa ora gawe isin bapak, ora gawe isin Petro. Ngene wae rek. Pokoke tanggung loro gandeng aku wis kebacut nantang Prabu Baladewa. Wis pokoke kudu tak ajepi. Sapa sing mbelani Baladewa tetep tak katutke dosane. Semono gua kowe iki bajuk nantang Durna. Aku rada enceng. Durna ki lawani gelut e. Iki sing justru berat ki aku. Kok berat? Sing tak tantang Baladewa e. Mun nganti Baladewa nesu, gua gong marani jajalan cekertane para ora minggat glancang nenggala. Modar. Eh, apa takut to resikone? Ha iya. Mula kene wae saiki ditutup. Do piye? Kowe mungsuh Kurawa, ngono Baladewa maju aku sing ngadepi. Aku, heeh. Kurawa 100 ki kandhing aku. Ora masalah. Kowe ki cilik, ketoke cilik ning ringki lho, Rek. Anu ketoke cilik ning Dedaya lho kowe. Ha iya. Anak mbarep kok. Wani ora? Wani. Nek wani, tak ndelok kaya ngapa kadadean ning Nala Garing. Mundur kene, Le. Kurawa tekan kene ora ngrundung karo awake dhewe kon bali ning omahe Petro, aja gelem. Rawe rantas, malah bakal tak putung. Tontonan, kowe arep ngerti kridane kakangmu mbarep. Jaman kowe rungono, aku ndareke Ndara Janaka iki. Ndara Janaka mungsuh cakil, cakle patine Ndara Janaka krubut buta 40 wayana, tak rampungi dhewe. Kuwi le wayangan endi kuwi? Hah? Aku tak takon lek wayangane digareng kok menang ro buta 40. Kowe iki dituthuk sandal bojomu nangis kok. Mungsuh buta 100 nang mbok wong ki ora kok kemangkean. Nunggulan mriki nek tontonan kok nek ngati aku ngapusi, aja dutak kakangmu Nala Garing tangan. Lamun katututan lamun masa prawira tedaya prawira tedaya omong ronanggono magawya kelari rawang wang oh iki Gareng nggih Patih Sengkuni rekira Patih kula ngabdi pun Nala Garing. Mburi kae ora panglik Bagong. Nggih rekira Patih. Menika ingkang wingking Ndara sinten Surtayu? Yo, aku Surtayu Bagong. Walah iki mungsuhe pertama Surtayu rek. Ngati-ati. Piye goleke pethi wong? Hus. Nggo ngopo? Nek kowe mati barang. Kowe senengane kok mujeke kakane sing ora apik to dongakno kakane menang kok patek-pateke ora. Kersane napa Ndara Patih? Aku goleki kowe. Nggih, pun pinanggih teng mriki. Keparengipun kowe tak jawi gelem apa ora. Nek kula cocok gelem, nek mboten nggih mboten purun. Kowe bali. Bali teng pundi? Nang omahmu. Terus ora sah mboyong Purantawati. Purantawati arti boyone negara Ngastina dadi garwane wayah Mas Saroja Kusuma ya Lesmana Mandra Kumara. Terus kanane Petro piye? Hah?
sampean ora paham kok rembugane teng Pasewangan wau. Kula matur sama Prabu Darawati, nek nganti Petra ora lakon dawuh karo Puratawati, dheweke ngiklasake patine tegese bakal golek dalane pati tegese arep nglalu. Nek kula mulih mongko ora ana kabar tentang Puratawati, Petra nglalu, nek Petra nglalu kula kelangan adi. Bangane kula kelangan adi, luwung ten iki kula mati tak wujuti. Yen ngono kowe wani karo Kurawa, aja kok Kurawa. Patihe Ngastina uwek-uwek cakepe tak uwek-uwek. Reng, ora ngono kuwi, Reng. Aku sing deg-degan e. Omonganmu terlalu ngawur. Menengo, kowe iki tak nggo jontrot mendono susisan. Ngrubut aku ora bakal reti. Lho, lolo garing suwarane aja sakepenake dhewe. Sak arepku wong cangkemmu dhewe kok. Are nyuwara kowe piye sak arepku? Tegese kowe wani karo Kurawa. Wis wani ngadeg nek kene iki tegese aku wani ngadepi Kurawa. Aja mek kowe Surtai. Ayo, Citraksa, Citraksi, Dursasana, Durgapa, Kartamarwa, Dursena, Dur. Mogati kon maju kabeh. Kok tak nggone kram sira iki. Wah, bocah iki mripate kira tangane becik kok. Omongane kaya iso mateni geni. Lah kok dadi kaya ngono lho. Kowe iki mundura tak iman aja nganti kowe tekaning pati. Mboten sadhi iman kaya bayi iman-iman. Teng mriki buktekke sapa sing iso ngalahke Nala Garing menang mboyong Puratawati. Semono uga Kurawa bubar saka tangane Nala Garing, Petruk dawuh karo Puratawati. Ngono ta, Gong? Cocok. Si aku tak ora minggat lakon dikeroyok Kurawa. Mang maju jajal Nala Garing apa Kurawa sing bakal mundur saka babaratan. Gelem pencak wae wis. Nek ndelok awake wae wis ora pokro babar blas. Awakmu kari lunglit kaya ngono bareng gelem tumandang. Bengok-bengok banting rono, banting rene. Wah, seneng aku reng, bangga aku duwe kakang kaya kowe. Ora ujar ora kaul. Saking bangga-banggaku isih uripe tak kijing kowe reng. Saking seneng-senengku tenan. Aku pengen nonton selanjutnya kisahnya kaya ngapa nek Garing kaya iso ngalahke Ndara Surtayu. Yeah.
Bathara Janaka kok mentok pamer tumbak kaya ngono kuwi padake aku ora iso nyekel tumbak. Ayo, hentekno tumbakmu. Wah, iya. Ayo. Ayo dene, Wer. Di antara anak apa itu tenang tak dol yo hus wow didol yo kok didol awas loh iya saking ngertiku waduh aku diajari Doro Janaka ini nih zaman Doro Janaka isih muda zaman Suwito Begawan Durna terus pendataran siswa Sukolimo aku diajari ini nih mergo aku trampil terus jadinya aku kena rasa sok disambi omong. Ye. Aku ro Petro ampuh sapa? Ampuh kowe tenan. Petro nek gelut ya gelut, nek nek kon nampani panahne ora iso. Kon nampani tombakne ora iso. Aku dhewe sing diparingi karo Ndara Janaka. Aku jane ya dikeki. Masa? Domongi yo. Tenane. Mundur. Aku ora dikeki kaya ngono kuwi, dikeki Jawa mantra, Jawa mantrane. Bapak lu ngata apa biung meteng tua tes-tes dadi banyu mat kege aku wong suci ora tau colong jupuk tumbak ngenangi aku dadi tumbak rongso andol kilon kowe ayo balik rasa dada wong ki kasektene dhewe-dhewe mas weh lah kok malah kalah ampun. Piye mau kuwi? Bapak lu ngata apa biung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo saiki. Bapak lu ngoh biung meteng. Kok tetep kena? Awang mbokne meteng kok bapakne kelayapan. Bapak lu ngata apa biung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Yo. Bapak lu ngata apa biung meteng tuwa tes-tes dadi banyu. Terus sama aku wong suci, aku wong suci. Ora tau colong jupuk, ora tau colong jupuk. Kowe ngenengi aku, kowe ngenengi aku dadi tumbak rongsoan, dadi tumbak rongsoan. Bali, bali. Aku wis ora arep muni kok kon muni to, Gong. Lah tenek ora der. Wah. Kuwi men siti. Kudu tatap tanggo-tanggo. Nah iya. Ayo diteruske, Rek. Nek pancen kowe anu ponokane Ndara Janaka bales kae Surta yo bales e aja kuwatir. Pisan nembe pisan menika ing ngadat saben kelampah kula menika gelutipun kalian Petro la iya ning sagedhakan menika mengsah garing wah garing menika jebul menawi krida ngedapi-dapi keterampilanipun ngalahake Petro arep lilin ngantem menika rasane kula rasake ora spiruwa ning nek bola bali saya suwi saya mumet saya buyer
kula sumanggaken men. Kula mboten saged ngatasi pun kula sumanggaken. Loro kabeh awak kula. Muncal ke tumbak pirang-pirang garing niku ya iso nyaut ditumbak kaya Janaka nika. Wah, edian. Mboten nama mokal. Ponokawane Janaka mulo ketrampilan ya meh padha karo juragane. Lah iya. Ora maju meneh mboten. Bagong ora temandang mboten man dering. Mundur man. Kok bathukmu biru ditendang Bagong. Mungkul nendang nganggo teklek. Teklek kayu niku maklothak ngoten larane ra jamak-jamak. Kula sumanggaken gawa gaman pun mboten sanggawa gaman. Gawa gaman ya kalah. Surapur. Merkosa uripe malah musuh Ponokawan kalah isin menang ora kondang. Sinten sing ajeng pripun-pripun? Sing ajeng nambani Kurawa, sing ajeng ewangi Kurawa. Lah iya, lah terus apa iki sing durung maju? Dur nun. Maju oleh Cak Bagus. Wah nggih. Nadyan rada abot kula lakonane, Pak. Sopo ngerti gareng gila kare kula Bagong gila kare kula. Mami ge lak maju man. Hati-hati ya le ge. Kendir joget kok mubeng-mubeng ora apa-apa joget bebas kok jadilan kang serupane yo mubeng-mubeng oh caedan ndara dursasana yo ajeng napa sampean golek gare karo kowe nek pun ketemu asal labrak ora gelem minggir ora salah ngrebut Purantawati aja takon dosa bali mingkari jeneng. Berarti mereka ajeng ngelabrak kula. Iya. Wani kok ya aku. Lho wis kebacut kaya ngene kok ora wani. Yo jajal yo. Lho. Jajal piye? Ayo gelut. Wah, la kowe iki ping batur kok wani karo Pangeran Pati. Aja sok ngempuke watu ngatoske banyu. Giri lusi jalma tan kena kene ro. Gusti iki paring kekuatan dhewe-dhewe. Are jajal piye? Hah? Ora mengko ki ana omong. Oh, arep ngopo kowe? Arep ngantemi aku? Yo. Yo. Nganti iso pecah sirahku meguru karo kowe 20 taun. Ora mung sembrono. Lho, iki tenan kok piye? Wis kaya ngene kok dikira ora tenanan. Asri iki. Yo, guys. Walah, tak antem tenan. Oke, ora masalah. Ning kok bales lho. Perang iki ngene iki, rasa dadak kokian begijikan sing baku sapa sing ampuh. Ya kuwi sing isih urip sapa sing gledak kuwi sing kalah. Jarane adu atos sing sirah. Nyok ge wis. Kuwi lah kendel tenan, kendel wae anake Semar. Yo yo yo. Yo ge yo. Nek pecah piye? Mengko tambale rasa kuwate. Nyok ge wis. Gon mburi wae piye nyok? Gon dodho wae nyok. Ha iki cah kendeli ngene iki ora kok meng halo babo tak antel pisan modar malah kewirangan to kowe. Ayo ayo. Lho rasa kok kan jogetnya we. Ngene iki lho gendel tenan. Mun mburi kok yo. Oh, kowe ra wani ngene iki sing ngomong sapa? Aku cah kendel ya wadake nyo ayo. Yo mburi wae piye nyo ayo. Lho kok meng gelis iki piye? Aku cepet tak aku. Tahu suwe-suwe aku. Kaya aku ini lho nyolo. Diman ke tenan. Gak ngantep. Buri kopi nyolo. Gak bisa kendal tenan. Aku ya wani. Nyolo. Buri kopi nyolo. Kaya aku ini lho nyolo. Aisyah nyolo. Aisyah.
Hei, ada apa ya? Buri apa ya? No? Buri ya buri. Oh, ada kira. Bagaimana? Buri sana ya mutar keran. Ya, kesuen. Dijajal. Ya. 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 Masyar gue. Orang apa-apa. Orang apa-apa itu. Orang apa-apa itu. Orang apa-apa itu. Gue naik utek mua. Aku itu nanti utek. Oh. Mulai gue gagar utak, aku itu nanti utak tadi raja gagar utak, bisa nanti ya tak? Bisa, nanti ya. Ya. Cak, si rambut tenani weh, mang tenani guys. Oh, biar weh. Ayo. Lu weh sih. Orang rosa. Wahahaha, ngece. Wah, setan rata tanah orang. Pindah, ganjil mah kena. Manut. Ya ganjil kena. Pintar lu, pintar lu. Waduh, ini udah kebalas sih lo. Resiko ya guys. Pecah sih namu. Mujar. Wih, orang apa-apa, orang apa-apa. Ya, ya, gentenan ya. Waduh. Mau berjanji ada orang gentenan. Corongan di perang orang gentenan. Hatinya seneng kowe buat-buat. Kayaknya aku bisa ngerasa kayak gitu. Nganggu ngamper tidur. Uloh. Ora basa arah ora basa ya ben. Yo guys yo. Yo mati tenan iki. Aduh. Eh tunggu kula bapa ngakon se buku pertiwi. Ayo kowe guys. Kowe lu ngerti tangane Bagong mau kanggo ngantem sirah sapi wingane pecah dadi papat. Wah cangkeme. Iki jenengane ngedonke mungsu ngono kowe. Kowe ngomong kok ngomong ning aku dadi tratapan kok. Sigar tenan, alah orang-orang aku sigar tak plesteri. Ya, orang kena omong, langsung bet ngono. Langsung des. Ya, semera. Oh, itu mau barang. Wong ya itu minta apa-apa, aku nganggo semera. Ngono, Jawa aku. Ya, ya wes, ya. Dapat ya? Woi, ah, kowe iki setan. Ora wis ngampet tambegan ora sida. Apa ora ndak apa-apake kok wis ngampet tambegan. Aku wis nerut ngono. Kaya wis piye ngono. Ya kene yo. Ben ta. Wah. Ora apa-apa, ora apa-apa, ora apa-apa. Rame iki rame. Iso setengah loro iki ora apa-apa. Padha-padha ambue, padha-padha ambue. Eh, aku ping telu mau. Kok lagi pisan iki? Oh iya. Kene ora dijaneng. Iki Pangeran Patih dijaneng. Oh iya lali. Oh. Siap, siap. Apa-apa. Ayo terus endi mau wonge. Wis buyer aku pisan. Orae mumet pisan. Yo terakhir, yang ketiga. Yo. Ah, perang ngene iki ra penak to. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora sandok gabrus-gabrus kentek tenaga. Iya. Yo siap, siap. Satu, dua. Ora apa-apa. Wah, rame iki. Yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasah. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nih, ora apa, Dik? Ning aku njaluk. Wah. Ora nggowo ta kowe ora entek. Rasane kaya. Hut. Dal. Kok saya ringkih wis rusak otake. Rawai si waras koknya pisan pindu ya pengtelu sini Tuhan jauh tahan tuh kok orang rasa kebelas lo gong ayo apa yang ngeri ramu ni loro cangkepi yora loro hop wah ha ha
Mudar wis buyar. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa ngene. Ora ya. Ayo, madhep rono. Ngesoki aku. Ora sida kok. Tolek meneh siji. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap, siap, siap. Tata. Siap, siap. Yakin, yakin. Ayo. Nampung nyawamu. Silek ke palu aspal. Dir. Kaya mau gayeng kok nyenyet. Kok ngerekar. Wadake kalah. Ayo. Ijatai kowe le. Sis. Matane. Bole. Lek dengkulmu mlocot kuwi. Ngapunten kula kinten Bagong. Enak Bali, enak. Lho. Oh, kleru. Wis ra ngerti kiblat anak Prabu Mandura kula sumanggaaken. Jalanan syukur tani bawon iblis anak. Walah dara. Polong kau ini derajatnya lo kare kalau bagus kau ngiwas marano to mantu lo Prabu Bolotewo. Kau ini balik ke marano to mantu lo Prabu Bolotewo. Nolok kare kau rapali tak kelantang tak kau tati apa. Basang arep ngendi rek? Mulih, Kang. Wis naiki nek ora mulih ade modar tenan. Iki ade nek ora mulih modar tenan. Ngopo? Ngopo mulih? Sing maju ra Kurawa. Sing maju sapa? Sing maju Baladewa. Sing kiper? Hus. Iki ora bal-balan ya nyuk. Iki perang kok sing kiper. Iki Prabu Baladewa maju gawa Nenggala. Panas main jajaran sertane bawane blenat. Nolok karek orang bali suka negara duara wati ojok rakal tuh gelandang negara jeblok bertemu terus tangannya berarti oma selonong abing gak ya weh muruh berarti warga gulik kodo ura kok tangannya muruh senter nenggolo enenang enggogo elolo nenggolo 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 kita pake gunung jubluk segera asan. Aku mau namanya Gunung Bola Bali lo jugluk-jugluk ini. Ayo mbok kak ya. Diantara no. Mau ngoras pirwa lo? Ayo. Aku yang ngerti kak ya. Asem tenan no. Gue karepe dewe dah. Mundura! Atra jange dewe. Mani mbak gue. Weh sawun es nekat ngini orang asra di losa sopa gue. Mundura nandelik. Oh iya. Nek mati piye gong. Urak! Mati iki sing ngastos sing gawe urip kok mati urip ora saka Baladewa. Mati urip saka sing gawe kuasa. Sapa ngerti bengi iki aku ngleleng metuke Baladewa tamane Nenggala ora apa-apa. Nenggala ki ampuh. Ampuh orane pusaka iki gumantung sing gawe urip. Iki nek iki dienggo nek omong. Goblok. Ora nenani wong tuwa aku radong kok. Wong ngerti ora? Mula nek tak ajak pengajian kae sok melu. Mengerti ora ceritane Nabi Musa. Iki ora guyon iki Nabi Musa kae
tongkate le ampuh mergo entuk firmaning Gusti Allah. Sabena ana ing Laut Merah. Nek ora diparingi firman, ora bakal tongkate kuwi ampuh. Mula kabeh iki apa-apa saka panguwasane Gusti. Najan mati uripe manungsa saka panguwasane Gusti. Nek kowe ndek pusaka ampuh, Gusti ngeparengake abar pusakamu. Ora ana dayane. Ngono kok takut. Ke belakang. Iya. Aku wis wedi nek kowe mati. Wis to. Rasa semelem, semelang kok semelem. Aku yakin ora apa-apa wis to. Ya wis. Tak delok saka kadian ya, Gong, nek kowe ana apa-apa aku tanggung jawab. Wis rasa kuwatir. Wong iki nyebut karo sing gawe urip ora wis beres. Gusti nyuwun pangapunten menawi kula menika dipun anggap leres, tentu Gusti paring pengayoman lan paring napa niku jenenge? Reng aku diajari ndonga, Reng. Wong ini ora tau ndonga kok gayane ndonga paring ana pengayoman lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Lan supados sak mangke kula saged menang anggenipun perang. Ngaten Gusti, dapalke. Nggih. Paring ana pengayoman Gusti, mugi-mugi kula saged unggul anggenipun perang lan saged damel wirang Prabu Baladewa. Mandi ucaping kula Bagong ical wujuding Bagong ana Baladewa. Ana Baladewa. Iko awakku mulur iki ngapa ta iki? Reng. Ngapa? Ra. Wala, iki mati kene. Se. Saya ora cenanangan kowe. Lho, iki ra suarane Bagong to iki. Heeh. Aku ngapa e? Oh, kok dadi wujud Baladewa ta, Gong? Weh. Tenena, tenane. Tenane, heeh. Wulo. Ayo goleke pengilon. Aku lagi pengilangan. Loh. Wah, jian geleleng tenan iki. Aku iso dadi kaya ngene ngopo to, Reng? Ampuh, aku ora ngerti. Aku mau iki jare ndonga. Aku meng muni Gusti paring ana pengayoman kalian kula. Gusti terus kaya bumine iki keder kaya terus aku kaya didudut saka ngisor terus metu menang ngene iki. Wo, aku kuwale. Kuwale piye? Kudune iki metu sik lagi didudut. Ora kok didudut lagi metu kaya ngono. Kowe tak gawe kira matamu lho, Reng. Iki wis kira kok isih kira ora. Dadi bola dewa tenan aku. Heeh. Oh iya. Jagat dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Nala Gareng. Nala Gareng. Ayo to nek wangsulan to. Iya, iya. Wonten dawuh sinuwun Prabu. Ngaturke sembah Prabu. Nun. Ngatur sembah Prabu. Bar ngaturake sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun Prabu Mandura. Iya. Tak tompo Nala Gareng ora liwat Pangestu ning nambah lho. Kula pun dinggo jimat paripe. Nala Gareng sapa sing bengok-bengok nesu kae? Prabu Baladewa. Lho. Wani ngembari marang panguwasane ingsun. Nggih, dasar keporo mekate. Iblis lanan. Panuwun jajan-jajan bawut cita mari kira nyelamat tenang kamu jadi cemalo. Kok kata-katanya ra cetha. Kae Baladewa iki ya angel tenang. Kono iki wis kulino saben dina iki nek omong cepet ngono aku kon dadi Baladewa lagi entas kok kon omong cepet ya ora iso. Sama omong aku. Goleke pusaka. Hah? Goleke pusaka. Arep ngopo kowe? Maju arep tak gawe wirang Baladewa. Ana goleke pusaka? Ya. Sakaremu apa? Ya. Linggis apa bendo? Terserah. Graji ya manut arit gelem sing nglantep apa sing nyeng terserah paham ora usah nesu nya anane iki
mohon perhatian, mohon perhatian. Wah keprok horen dasmu kan. Bola Dewa kok kon sound system ki maksudmu piye? Wiki udah sound system ya Gong. Wiki kampak, kampak kok kaya sosinum. Manteng para saudara benjang minggu sami kerja bakti. Ngersakaken god ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki aku kaya horene lho. Iki ras nggo sing nggo nyuwara iki mike. Iki sing ngarepe. Udus lho. Ora ngajar karo kana. Tak golek-golek sing ora entuk. Nyo. Wis tau ngerti bola Dewa dol wedang. Hah? Keparat. Ampun nesu, ampun nesu. Ampun duka, ampun duka. Duka karepe dhewe. Kanjo digrujuke aku. Golek kene. Ngapa iki kon ngapa? Kon nyengget mlinjo. Iki godhoke. Aku njaluk sing landhep. Kira tekle bejek goblok. Wah, seneni terus aku. Iki wae. Iki pipa apa panah? Iki nek ngenani dadak, iki meneng. Masa mateni dadak, iki mergane patimu. Asana sing ditusuk geli. Wah, repot. Dadi bola Dewa pisane. Nyah, gelem iki ra gelem ya iki. Nah, iki malah gleleng aku. Entuk bendho sing ngendi? Anjile bakul degan ora. Awas Surakarta Jamrata. Imbang yang bojo-bojo. Iki Prabu Balita. Ngawur bola Dewa. Ah bola Dewa sori. Salah ucap. Ketiban Bendokoram merenyo sirawa jendang Prabu Bola Dewa Ratu Mandura. Yuraden Kokrotono. Kokrasana, Kokrasana. Wani pira? Waning pinta. Waning pinta wani pira? Aku ora apal jenenge Bola Dewa. Prabu Baladewa waning pinta wasi jlodoro anom kakrasana ya karsana ya Balarama ya Prabu sapa Balarama Balarama Rama tambah ha iya ya waning pinta ya anom kakrasana ya adya raden karsana ya rejo karsana Rejo Karsono ki mbane Kiswan. Kae cermo sing mati jeneng aku gugu karepe. Ae ora cenanangan ya. Tak pujek-pujek ki modar. Ana kakange kok disamplak sirahe sak penake dhewe. Ngati-ati lho, Wer, ngati-ati. Dan degaman kok bola Dewa kudune kaya Kyai Nenggala iki tamake gunung jugluk segara sat iki benda tau nggo nyolong degan ping 5 ora kono. Walah setan, setan apa? Wah, gugu karepe dhewe, gugu karepe matek dening aku kelakon ning UGD. UGD yo nggo penimbangan beras. Hai KUD. Kaya kleru. Wah, ngawur. Kau tengok, kaya posyandu. Posyandu apa? Kau malah rembukan kesehatan tau ini. Mati jeneng aku, mati! Setyaki, Setyaki. Wah!
manus maring kadan. Oh Rabu. Koko Prabu kula aturi sabar. Kula mboten kepengin negari Ndrawati menika dados ajanging pasulayan. Kula aturi sabar. Hei, Nandar. Adikku inggih Koko Prabu. Ada adikku nih, adikku. Adikku bocah berasa. Lho. Adikku bocah bagus. Adikku bocah bagus. Kresna, Kresna, coba bisa Kresna. Menungso ora tatanan kae jenenge Baladewa ngembari marang panguwasane ingsun Kresna. Kula aturi sabar. Kresna. Kresna. Kuwi dudu Baladewa. Sing Baladewa kuwi aku. Oh Prabu, kula aturi sabar. Inggih, kula ngertos, kula ngertos. Menungso ora kuwi kuwi Kresna. Kresna, mengone to. Inggih, dados pundi? Kuwi Bagong. Nung. Kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Aduh, Koko Prabu. Aduh, aduh. Kresna ada apa, Kresna? Aduh. Koko Prabu lenggah prayogi, Koko Prabu. Yo. Oke, malah dorangkulan kaya wong. Gugu karepe dhewe. Lha terus sabar. Koko Prabu lenggah ngelanggung prayogi. Koko Prabu lenggah. Yo. Gak ngomong, inggi. Aja nganti kesuwen ora ngomong ya iki Kresna. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh, aduh adikku di, adik. Jaluk rogo Setyaki. Koko Prabu menika menawi filter mboten purun, aja filter. Ana filter kentingan Setyaki. Nggih. Koko Prabu, latur semene, ora pati ndugo ngono. Lha kowe ngantase Baladewa dikembari karo panguwasane para kawan kere-kere ngembari marang panguwasane Kerta Mantura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake. Aku ora nrimake. Minggira, menungsa ning mburi ora glandange nenggala. Kresna. Minggira Kresna. Ratu Mantura dandanane, pikirane. Lah kuwi suarane apa ora marai mangkel? Koko Prabu mbok sampun ngaten to. Lho, aku ora entuk ngono. Inggih. Nah aku kan ngono karo sapa? Panjenengan ngono nek ngendika kok nganyelke to? Iya, Kresna iya. Oh, jejege Dewa Bandara. Wong guyune wae elek ngono kok. Dadak dadi Baladewa. Kok ora Bu? Anak kula gadah pamundhut. Lho, anakmu duwe penjaluk. Inggih. Purantawati saged dipun dhaup sinten kemawon? Waton temanten lanang saged nyaosaken utawi ngunduraken pusaka senjata cakra. Senjata cakra ilang. Estunipun redeng kemawon manakula katawengan Badra Herawan. Kowe lha apa Kresna? Kata-katamu kok angel dicerna. Badra Herawan ki apa Kresna? Kok ora Bu Mandura kendel, mangke kula nesu lho. Aja Kresna, aja gampang nesu ndak gelis tuwa. Ya Kresna ya. Iki Setyaki wonten dawuh gulana es teh. Kok Prabu Mandura kok panjaluke werna-werna. Badhe kula padosaken mawi bathok. Aja kurang ajar Setyaki. Ratu kok dikulake nganggo bathok. Anggepe aku kirik. Setyaki wis aja tok tanduki. Ngertos mboten lho Prabu? Yo ngerti. Lesmana ngaturaken senjata cakra kula dhawuhaken lan pun Purantawati. Ngono. Inggih. Njaluk pamit tak matur karo ya Prabu Untung. Pasti. Ora kurang ajar kuwi. Nang arep nggok sikile dunsal ki karepe piye? Sri Baladewa Narpati. Arep napa meneh? Tuwe Nareswara Kresna. Kalangkung tresnani marang Adya Banon Jinawi. Kaya Pak Gino. Tak tonyo nek isih sembrono. Senjaki sabra, sabar.
Aru koko Prabu kurang ajar di Tenono. Senjaki ora boso ora panjenengan ingsun. Ora boso ora popo. Apa dianggep aku kurang ngerti karo kowe? Kowe Bagong. Loh. Ngawur. Kowe ora ora. Iki sandangane bolot kok denake Bagong Kresna. Piye keterangane? Aku njaluk keterangan saka dokter sing gumadhok Kresna. Wis aku ora caturan karo kowe. Mangkel aku rasane. Kresna kok didaluki keterangan dokter iki anggepmu Kresna iki masuk angin apa piye? Maksudku keterangan saka anakmu sing jeneng Purwanggan, Purontowati. Purontowati Kresna. Kowe tak kandhani ya, heeh. Piye Kresna? Piye kadang kuwi yayi? Anakku Purontowati njaluk, njaluk apa? Njaluk dijawabi. Hus. Njaluk apa Kresna? Ngendika sing cetha. Teman-teman nang kudu iso ngaturake senjata cakra. Jalo pame yai kose arep ndi kowe arep ndi? Arep ndi? Ora salah lunga-lunga. Aku arep bali. Arep bali arep ngondo karo si Petro. Anu Petro ki sapa, Kresna? Petro ki sapa? Sik nolo gareng ndi nolo gareng? Nolo gareng dalem. Rene. Ki sing dandani ngene ki sapa? Aku ora kok. Aku ora dandani. Lho, anane kancane meng kowe. Kowe mesti dandani bakoe diganti. Piye to gong kowe kok dadi kaya ngono kowe le ganti piye to? Aku ya ora paham. Aku iso dadi kaya ngene iki piye? Aku bagi meng donga, Gusti paring ana pengayoman supados kula saged gesang terus aku omong karo kowe nek aku malah kaya ngene dhewe. Ha iki le salim cilaka iki. Waduh piye ya? Kok goleke dukun to? Aja. Wingi to goleke dukun karo dukun bayi. Masa wetengku diplotot. Nun sewu sinuwun mbok ditulungi sinuwun. Ditulungi piye panjenengan nak nalika digdaya to? Bagong iki wangsul kaya wingi ngene. Lho, la kowe iki dadine piye to? Mula niku mung nyuwun pengayoman kali pangwasaning dewa. Kok dadi bola dewa ngenten iki? Mula kula lajeng bali niku pripun kaya wujud wingi ngene radong. Ya wis tak suwunke marang nang kumono niku nyaur ora. Ora usah nyaur, arep disuwunke. Kowe hitungane utang mah aku. Ora ora. Tak suwunke ngersaning dewa muga-muga ke bali kaya wingi ngene Bagong. Ah ngoten ora ora malang kerik. Oh nggih. Tansah marep pamoring sukma sinukmaya. Sinukmaya winah ya ing asepi. Oh. Mandi pandunganing noto Ndarawati cal wujuding noto Mandura Prabu Baladewa. Ora sembrono den. Rang rang rang. Aku piye iki rang? Kok dadi malah anyep kabeh awakku. Wis Sinundarawati iki sembrono wis ben kapok. Wis ben aku sengit kok. Iki mau wis gawe dolanan kadangku tuwa saiki kapokmu kapan? Wis kono gojakan bali kono. Dunsalke ning pawuan kono dibuang. Aku piye rang iki rang? Kowe dadi teko ngono kok. Wah Kresna tak curi tenan kowe. Aja. Ayo baleke. Menungsae padake teko bali yo ngene. Gorene tak cekelik. Wis. Lah iki metu-metu ora sak karepe dhewe. Aku nek ora cekat-ceket mesti gledak iki mau. Apa kowe wong kurang ajar karo wong tuwa ya ngono kowe. Petro kan ngatur ke Njoto Cokro Njoto Cokro Njoto Cokro kan ngatur ke tekan kini siap nek Petro sang ngatur ke Njoto Cokro Petro dadi mantuku oke Rang yo ya mulai yo ayo ayo Petro kan ngatur ke Lemarto Njoto Cokro Njoto Cokro apa Lemarto nolok gareng wajah bukan nolok gareng nolok gareng sih bukan nolok gareng wajah. Ya wes.
tresnane emosinan. Petro kan ngatur ke Joto Cokro. Nggih, Baliyo ngestaken. Ini mame ya. Lho. Ngantuk. Ngantuk jengkulmu. Ponokawan kok macem-macem. Paripun kados pundi? Setyaki ditunggu eneng kene wae. Nek ora ngono ndak malah mengko negara Ndrawati dadi ajange pasulayan. Kula namung nderek kersa waduka kan sengko ora. Omong estune bapak itu marap aku gede dayane mergo bapak ki nek tumrap anak ki dadi tanganeng tangan tengene sing gawe urip muga-muga di udaneni penjangkaku ning lek arek golek nendi wong parane ilange Joto Cokro aku ra weruh kok dadi aku ketayaran mlebu ngalas munggah gunung medun jurang wis tak niati ora pati-pati aku bali ora ketemu karo pos tok utawa Senjata Cakra pusakaning Sinuhun Prabu Ndarawati. Hei, tukulan, mriki. Iya. Pandhita kang kinarya wangsit Pindha Kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone arek kencang karo dayang pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Petra kita ngapa kekilapan menapa pulun panjenengan menika ngertos mubah musi ing dateng titah dalah ya. Kita kepengen kelakon panjangka kita ngene kepengin daup karo Purantawati. Ngerti ya? Aja seneng sik. Ulun Onyang Majapada kuwi matedhake dawuh timbalaning Wang Pramesti Bathara Guru. Kita ingkang wajib nampa timbalaning Wang Pramesti Jagat Girinata. Ngerti ya? Pancen kepara nyata, anane Purantawati kuwi cinadang. Dadi jodoh kita ning aja enak-enak ngapi enak mergo kita kudu golek ingkang inastan Senjata Cakra kuwi tenan Petro. Hah? Upama sampeyan iku kudu diwas tak tubruk tak uleng-uleng saking seneng kula niku tenan Bu Kulun. Iya tenan aja kuwatir. Lajeng kula anggenipun ngupaya Senjata Cakra teng pundi? Mlaku bener dalan urut dalan iki aja menggak-menggok nggih. Nglakonana ta apa ngrame tulung marang sak papadaning urip. Paring sandang wong kawutan, paring boga wong kaluwen, paring payung wong kudanan, paring teken wong kalunyon. Nggih. Kita ulun paringi wujuding pusaka, aran wujuding pari suli. Suli bambu. Wes. Sembrono ora. Paringi pari suli kemana suli bambu dengkul kita kuwi. Nggih. Napa anu suli bantul utuh pripun kersane tampan ana pari suli kita mlaku kaya dawuh ulun. Oh nggih ngestaken dawuh aja kersane ya Petro mong kaya ana wong dawuh tulung kan jeneng kita tulung ana. Nggih ngestaken dawuh tampan ana Petro ngene kula terima ring ngaken Bung Ulun kok mangang apa kaya ngapa kaya kula terima ring ngaken ya Petro tampan ana. Thank you.
gagah aku. Gagah piye? Sama niku lanang, kula lanang kok ngenehi kembang wong lanang. Tanda cinta. Has. Dewa kok cinta karo Tita iki cinta apa ora? Iki arane parisuli, kembang parisuli. Wee. Kembang iki tok tutuke sapa-sapa? Bisa sirna Margolayu. Waduh, matur nuwun wae jan apike kaya ngene. Ambune jan. Kok dimplok barang. Lagi saking seneng kula kok. Wis kita mangkat. Iye, ngestaken dawuh. Mangkat Petro. Nggih, nyun pamit bukulun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Petro. Sing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung nulo gareng dalem den ana apa mlayu-mlayu mongko tanpa tinimbalan sekawit kula dipun penging dene bapak nderek sowan wonten negari Ngamarta dipun dhaes padha jejaki wonten papel wates negari Ngamarta mboten kanthi kanyono-nyono wonten alindra kembar kemanian ingkang asta para wadya bala manguwuh-uwuh nedya bedah negari Ngamarta Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik.
wong bagus sapa? Raden Janaka kowe sapa? Jaya Lelana. Aku pancen darbinyat bedah negara Ngamarta. Bakal tak pindah marang tlatah Karang Tumaritis. Dadi kamuktening Jaya Lelana lan Jaya Lengkara pecah siram. Sikile suwane mak wong ora endo pecah sirahku. Warkudara kowe sapa? Jaya Lengkara. Ayo bedah Ngamarta legane ngatiku. Piadeg ora sepiro kekuatane ngedapi-dapi Ndara Janaka kalah kawon kalah lha pripun Dipol Gandeng Kresna kakangku ora katon ing negara Amarta mulai ingkang kudu iso madhangake kananing praja mung kowe ora iso nyernake ratu loro kae. Wah gunane apa dadi pamomong ing Pandhawa? Ah nggih sendika ampun kuat. Jare goleki senjata cakra. Duh, banget ra entuk-entuk, Pak. Lah terus piye? Sida rabi ora? Wes ora. Tu sabun. Rabi angel sarate anggo ngopo? Lah piye duwe gegayuhan kok ming tekan semono? Lah Bapak kok tindak mriki? Ing Ngamarta geger Petruk. Loh, sebabe ana Satrio Sabrang loro arep bedah negara Ngamarta arep dadi ratu ning negara Ngamarta. Ngamarta arep dijebol, arep dipindah jarene ning Aldan Karang Tumaritis kuwi nak dusunmu to. Wo. Sing muni ngono sapa, Pak? Ah, Satrio loro Sabrang ah, pecah sirahe parat kowe. Kuncangkan sing langit kelapa-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung. Lho sapa iki? Sapa iki ana menungsa awake sarwa dawa? Takon karo aku Petruk Kanthong Bolong. Petruk Kanthong Bolong, Petruk Kanthong Bolong. Ya. Iki Satrio Sabrang loro sing arep jebol negara Ngamarta. Dasar para nyata. Pendhawa wis padha kukut mlayu wedi karo aku. Ngamarta arep tak jebol, tak pindah marang laladan Karang Tumaritis.
nek omong ora waton iso jeblak. Karang tuwar itu sikit sapa? Lho, nggone sapa? Iki dukuh Karang Tumaritis. Neng nganti ku arep gawe geger Karang Tumaritis. Wo, ajange neng dadane Petruk Kantobolo. Wah, yayi, yen ngono iki menungso sing digendhekake para dewa ning awake sarwa dawa iki menungsane. Aku kok tak unungi kembangnya, aku ra iso nampa katresnanmu. Iki karepe iki kok nggawa kembang. Iki arep omeng kembang ning pusaka, Mas. Kena kowe ngejeki Karang Tumaritis. Nek nganti kowe iso kuat nampani kembang Parisuli meguru karo kowe, peken Karang Tumaritis gage tibano mati dening aku. Senjata cakra karo Kalimasada Ratu Wau, Pak. Ratune tok kapake. Ah Bapak ajeng kula caosi prisa ning kembange wis lunga. Jenenge Kembang Parisuli le maringi Bathara Antarada. Kula kentopo ngrame lho kok babar tenan. Kula entuk senjata cakra. Pustaka Jamus Kalimasada, Bedro, dalem Pustaka Jamus Kalimasada ndak jaluk. Aja nganti walsaka negara Ngamarta. Diasta Ndara, diasta. Senjata cakra tak aturke sinuwun Prabu Ndarawati. Mboten ampun. Kula dhewe sing balekke. Aku wae Petro. Mboten. Aku ki bendaramu, Es. Kowe duwe maksud kowe ya. Anjur kowe arep balekke sapa Suwardi, Pak, sapa Suwardi, Pak, sapa Suwardi, Pak. Kancane Oman opo? Oh, sembetengan ora. Ya wis nek arep tok balekke dhewe. Kundurna kono Petruk, Pak. Aku njaluk pangestu ya. Iya, sing ati-ati. Tak mlayu ning Ndarawati ngaturke senjata cakra. Petruk muga-muga kelakon ya to nggih, Pak. Dipol. Nun. Petro kok raine katon sumring. Biasane Petro ora gelem nyambut gawe nang yaine. Balike pusaka. Lah kok dadi Petro ora gelem dibantu karo Janaka. Anak kula ora duwe maksud to, Den. Karepe piye? Balike senjata cakra meneh entuk putrane Sinuwun Ndarawati, Dewi Purantawati mergo niku sayembara. Wah, tutke Semar. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestu ngkara.
Petruk ngaturke pusaka karo joget-joget. Sinten sing paring pangandikan sapa sing iso ngaturke pusaka Ndoto Cakra? Dintuke Dewi Purantawati. Eh, kula niki Purantawati wonten paring dawuh Rama. Petruk sing bisa ngaturake Ndoto Cakra piye? Kowe mengentuk Petruk saguh apa ora? Nyuwun pangapunten. Waduh, kok nganggo nyuwun pangapunten iki. Gagal meneh, Pak. Sabra, sabar. Sabar, Petruk, sabar. Kanjeng Rama nadyan amung drajating panakawan. Nenging kula nyawang dhateng kelurah Petruk menika satunggiling panakawan ingkang saged damel kabagyan ing manah kula Kanjeng Rama. Nyekeli kleru iki. Terus kok nyekeli cangkem. Nyuwun pangapunten Ki Lurah. Nggih Gusti Ayu. Ampun ngendika Gusti Ayu, wong kula sakmenika sampun kagungan panjenengan. Panjenengan menawi dangu kalian kula nggih. Kyai ngonten mawon. Metro kok malah kami tenggengen. Piye, Pak? Ilar mulai saka ngendi, Pak? Nek piye putri kok ayune kaya ngene iki lar miwiti saka ngendi? Aku kabeh. Lho. Nek bapakmu kabeh. Ora saka ngarep, ora saka mburi. Mongkoe wis tak tekati. Nyun pangestu ya, Pak. Sing ati-ati. Monggo Ki Lurah kula kanthi manjing telenging Taman Sari. Lho, kok mingling Taman Sari? Kersanipun wonten pundi? Niliki kamar pinanganten. Wis dihias apa urung? Monggo menawi badhe nuweni mboten namung nuweni sari wonten mriku nggih mboten menapa-menapa. Wahem. Wah, terus ngantuk. Kon sare terus. Ayo. Semar, kula kowe saiki karo aku besan. Inggih. Dara? Iye. Seksenono ya Semar iki jaba panakawan ning iki uga besanku. Ya. Wah, dipol gleleng. Besanan karo ratu. Malah nendang. Ampun sok kaya ngoten iki kula isin. Kula niki mengkere kok besanan karo ratu. Ora apa-apa, Kakang Semar ora usah dadak mbok gagas piye-piye. Pokoke kowe karo aku besanan. Nggih, ngestaken dawuh. Hei, Kresna. Lah kok dadi kaya ngene kanane iki piye? Ketok lorekmu, ketok gedhokmu. Kowe abad Petruk timane Baladewa. Nyatane nek semono kowe paring dawuh, sapa iso ngaturake Ndoto Cakra bakal dicaup karo si Purantawati ning nyatane Petruk ingkang iso ngaturake. Mokal kelakone yen tanpa pambiyantumu. Ing atase drajate Petruk iso golek Ndoto Cakra gone langsung karo Purantawati. Aku ora trimo. Aku ora trimo yen to kanane kaya ngene iki. Kowe ban cinde ban siladan. Aduh. Meneng ora. Ora meneng seret metu. Kapok ora. Ngangger-angger kok nesu, angger-angger kok nesu. Menek nganti kula menika dawa Werkudara. Piyai sing nesu iki syarat metu, mesti diseret karo Werkudara. Napa sampean bak wantun karo Werkudara? Wani wae, Werkudara. Aja sembrono ora kok njuk Werkudara. Ana rembug dirembug, ana perkara diperkara. Ora sak benahi dhewe. Petro iso ngaturake Ndoto Cakra. Purantawati wis adil entuk. Jodoh daupe Petruk kandung bolong. Kenapa apa kowe muring-muring? Kowe diwehi apa karo Duryudana? Kowe dipunjung apa karo Ratu Ngastina?
ngandres mono mbok belani kaya ngono. Bar Mentolo, Haru Petruk, Bar Mentolo, Haru Ratu Ndorowati. Sing eling kowe iki wong gerang, kowe ratu tuwek. Ora nyak-nyakan sampe naik dhewe. Dewa Badra jagat Pangestu Ngoroyo kalau dulu aku luput. Wah syukur dene kowe isih eling karo kahanan. Nek ora eling mbuh ra weruh dadi laseret metu aku ra wedi karo kadang tuwa. Ya wis nadyan aku tinemu tuwa nek aku kleru aku wedi karo kowe werku dulu. Wis saiki manunggal ning kene suka-suka pari suka padha seneng-seneng. Anak Semar si Petruk Daub karo Purontowati. Yo, aku mangayu Bagio. Yo ming Kurawa ning jaba kawis bakal gawe geger. Singkir iki. Dipati kula ajeng daup kare Purontowati kula wis macak cara manten ora sida daup pripun bali oleh liya dina lak wujuti. Mana gagal meneh ya dina dibuti daya. Dangi jagat tumungo-mungo paneng sapuca ing bukir marebak bangso mirat keneng soroting surya mekolan gunung gunung. Wiwit Purwa Madya lan Wusana niku mung nyayosaken ingkang winastan katresnan menika janjanipun boten mawas perkara derajat pangkat lan kadunyan. Buktenipun anak kula Petruk saged pikantuk putra Nalindra menika boten kok menapa-menapa namung adiling sing kuwasa. Merga ingkang ngolah rasa menika Gusti ingkang ngolah ati menika Hyang Maha Tunggal. Yo Semar. Mugi-mugi sakinah mawadah warohmah pinanganten kekalihipun sageta dumugi puputing yuswa anggenipun sami tresna tinresnanan saengga sakmangke nampi talining tresna wujudipun. Inggih menika momongan ingkang saged damel srana tutus tumraping tiyang sepuhipun anggenipun manunggalaken dhateng putra wayah. Yo Semar. Purnaning gati sura sudrajane Kang Retswa berasa kaping kula Darmastuti rayu sami makari rayu sami pinanggih. Kula nyuwun pangapunten pribadi lan rombongan upami tasih wonten kirangipun dhateng kadang kula utawa pundhen kula.
Bapak Sanyarto sak kulawarga sak gutrah sak kadang-kadian tonggo tepalik mitra kawruh sedayanipun Sutresna budaya wayang kulit wonteling trata mriki menawi wonten kirangipun kula nyuwun geng samudra pangasami jer kula namung titah kedunungan ino lali salah apes lan mati suminten bakul tela cekap semanten cerita kula dalu punika benjang menawi wonten wekdal saged pinanggya kaliyan kula sak kanca malih ndara. Candak meneh antem meneh jlier rong kulian modar wong. Mbok dilingke Gusti kula aturi anget. Gusti monggo mumpung anget. Kula aturi anget. Mumpung anget Gusti. Monggo Gusti kula aturi emut. Monggo Gusti kula aturi ngemut. Emut. Emut. Woi ngaren kulang kaling Gusti kulaturi eling bantal dawa Gusti apa? Guling kulaturi eling pecahan koco apa? Beling kulaturi eling nyuntak wedang apa? Ngiling kulaturi eling turu mengkurep apa? Jengking kulatur yeling numpak becak temumplak apa? Guling kulatur yeling kok oke ya lung? Oke, nek gelem goleki yuyu laut apa kuwi? Kepiting kulatur yeling dadak reudut apa? Ngising kulatur ye cangkeme kok sing apik lho. Sing penting tiboeng ta. Kula aturi eling. Kowe kok meluapkan emosimu. Ora ya, Gek, santai wae ora. Tiba kan tebayu atmaja ngelinga risang. Ngelingo nori sang satria wirotam tomo kok nun pancen bener omong kamu setiap kita ini atosi raja magung tiba neng sirahku semerpet koyo rawruh dalan
Teteng, penyawangku nganti ora eling. Lah niku nembe tangane Setyaki. Mangkene Setyaki pun gelem nyekel gada pusakane. Sampeyan saya ngrekoso. Apa duwe pusaka? Gadah. Jenenge Senopati kok ora nduwe pusaka niku cara ngendi? Gadah. Jenenge apa? Wujud gada. Gada. Apa kok gada? Wesi kuning. Niku gedene ming sak lengen bayi. Tamake Gunung Jugruk segoro asat. Niku pusaka ming sak lengen bayi lho. Ngene ta niku sak lengene dhewe wae. Tamake gunung ora jugruk kok. Empuk ya, Gek. Empuk dengkulmu mlocot ora. Wis ora gelem. Gadane cencak niku tutukke gunung mak. Pok ngono. Pletre. Gadane tok ditutukke ya teges wae. Mas saya mencucu. Niku godo wesi kuning. Paringane dewa. Jaman Setyaki topo jejuluk utawa peparap begawan. Kok mbok ora angel-angel, Kok. Aku ora ngerti lho kuwi. Aku iki ora ngerti lakon begawan panjang Mas, panjang Mas. Panjang besar dan panjang. Terus entuk pusaka jenenge gada wesi kuning. Lho, dadi sampean ampun sak penake dhewe. Senjange nek pun nesu, wah ngetok kene iku nek daratur kula kondur mawon. Mbangane sampean almarhum mutar. Ngrekoso Linggawa. Ya, Kak. Heeh. Pripun dipenggale? Den aku ramboyong woro sembotra aku ya mati, Kok. Ah. Saniki mulih ya mati, teng mriki ya mati, benake mati teng mriki mawon. Ora usah tuku lemah nggo bedah bumi. Cukup teng mriki niki dinengke mawon, mengki rak entek dipangan gagak daging sampean. Wah. Yen tak pikir-pikir padha karo suduk gunting tatu loro. Lah nggih. Ning timbane aku wirang isin dipateni ning Prabu Kudhaitma. Luwung mati nek tak wujute kebarepun tak trajange mereka ngagem gunake pusaka napa ora usah ngagem gunake pusaka apa-apa Setyaki urung tak coba lairan batine nggih ngatos-atos niku ya. Oh,
Kok non? Kok non? Kok suaramu kok jadi cilik? Ngapunten bilung malah kolu. Kulo sambat, lek kulo sambat cangkem kulo limengo kekamban. Malam bilung saniki kolu tambateng kulo niki. Suaramu dadi gede cilik kaya bilung. Karo togok. Diutake kok. Ndak mati. Aduh, meh ra iso ambegan aku kok. Lah kok mlebu ning cangkem lho. Lah cangkemmu ya kekamban kok. Cangkem kok kaya jugangan. Ora aku tak takon jane iki panganane apa to, Gek? Kok njero weteng ana tas kresek bareng. Ya ora tas kresek, sepatu. Rumahsaku kok iki wong ning kok kaya gragas banget to. Ya wis ben ya. Senengane ora. Pripun? Wah, gayenge ra jamak-jamak. Sampean tiba prek candhak sencaki nganggo irama kendang tunggentagentu gabrus. Raden Samba sing maune ora tau perang kowe karo sampean ora duwe daya kowe mlayu jrantal. Nyandhak sira sampean candhantu gentagentu gabrus. Prabu Baladewa ndantu gentagentu gabrus togok lagi ngilinting udut. Candhak lambene setare tunggentagentu gabrus. Kuntal aku. Kuntal. Aku lagi dolanan game. Waduh. Kowe kuwi. Candhak sencake duncalke. Wah wis. Ratu Gustimu tiba, kowe ini bali Ratu Gustimu. Bruk, kowe lagi sambat. Waduh. Aku mlebu cangkemmu slep. Kok ya sedeng ya, Gek? Kaya kalang cangkeme amba kok ya mbiyen aku ora tau nguntal gunung to. Mula nek ming sak kowe sepira? Edian. Kowe kuwi. Nom-nomanku mbiyen rak kon nguntal gunung karo Kanjeng Rama Sang Hyang Tunggal mula lambeku ambane ra jamak-jamak. Ah. Wedi aku. Tak lereni ah. Engko ndak cangkemku kaya togok. Wiwit saiki arep tak lereni. Lek kowe arep nguntal gunung. Apa iya to? Welo, kowe ra mung siji aku loro. Ya wis ben. Ndak kaya kowe kok wedi aku gila aku. Hukum karma mah. Ha iya. Pripun sinuwun? Ajeng diteruske napa mboten? Aku sing dipusaka kok. Wala angel kapoke tenan kowe. Wis maju pindho kalah kowe arep maju semping telu. Lho apa-apa ki apike ping telu kok? Satu percobaan, dua kuwi pengkhianatan. Ping telune kuwi pertenanan. Ha iya. Ha iya. Aku ndek siung. Siung napa? Siung pengapit. Tong putih. Ha iki matamu kula ora iki siung. Nggih. Nggih kula ngerti. Iki nek tak watek anggo nyokot menungso mati. Nun sewu. Mengke nek terus sencaki sing maju tak cokot sencaki mati. Wedian. Ampuh lung siunge, ampuh sajake. Nek sing maju sencaki mati, Patih Udawa ora trima maju, tak cokot mati. Oh. Nek Patih Udawa mati, Nayaka Ndarawati ora trima, Raden Samba sing maju, tak cokot mati. Wedian. Raden Samba maju dicokot mati Baladewa ora trima. Ah cokot Baladewa mati. Wedian. Kresna ora trima. Ah cokot mati. Nek misale mengke terus ana Nayaka Punggawa Ndarawati sing maju, ah cokot mati. Nek ana Rati, ah cokot mati.
senajan sapa-sapa dicokot. Nek ana telek, ah ora. Telek kok nyokot ora. Garing kok. Ora. Setan bilung kira. Cobane nggih ngatos-atos yo. Tiwasan ora bukti wasan piye? Ingkang sekawit Jaya Lengkara kula ketinggalaken. Kasekten kula piyambakipun mundur nanging jebul piyambakipun ngrapal mantram sakti. Lho, ngrapal mantram sakti piye? Jonggo kula dipun cokot dening Jaya Lengkara. Raosipun drojok badan kula lemes, mboten gadhahi kegiatan. Satemah kula mundur. Kowe ora bulo semanggaken Jaya Lengkara. Kowe kalah. Iye, nyuwun pamunten kawon iblis salah. Panas main jajaran sretane bangun iblis e. Jaya Lengkara iki nata matur Prabu Bola diutang-tang ana lekarengane. Tani bawane iblis menungso ora tatanan wani bakal gawe geger negara Darawati Jaya Lengkara sapa Narendra Mandra Prabu Baladewa Narendra Mandra Prabu Baladewa dasar pranyata ayo kowe nyoko Setyaki ya kowe nyoko Setyaki ya iya dasar pranyata gage Baladewa sangoten ora minggat gigit siung pengapit kelakon sirna margolayu piye muni piye kowe muni piye gigit siung pengapit tugel gulumu ayo kakek cokotan cokotan gulunya Baladewa cokotan gulunya Baladewa ini cokotan ini cokotan cokotan kene marganing patimu wah manus maning jajelarti iblis menung surah tatanan kue menung surah ngilong aruk kicomu surah pati dan gelontoro wati nantang Baladewa podokoro nantang roh bekerpulih omol di pati dewaning pepati orang mingkat dublak tungkat cangkemu Sapa kowe? Anu. Sapa kowe? Kowe kadal apa wong kowe? Kowe cangkemmu semono kadal apa wong? Wong. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Cangkemmu gedhe banget jenengmu sapa? Kuku kula Togo. Lho, kuwi Togo? Nggih. Togo Catugoro kae. Nggih. Ngopo nek ngene? Nderek Ratu Gusti kula. Ratu Gustimu sapa? Prabu Jaya Lengkara. Nek ngono kowe balane Jaya Lengkara. Lah nggih wong kula para kawane. Wah!
Iki ana cah cilik nang kene iki to iki. Cah cilik apa wong tuwa? Cah cilik. Cah cilik apa wong tuwa? Kula cah cilik. Cah cilik kok brengosen? Kula gawe telek urang. Ora ngaku. Kowe sapa kowe? Kula Bilung. Bilung? Nggih. Ujaring para sepuh, Bilung kuwi kancane Togok. Kanca. Kowe njaluk mati cara piye? Nun. Kowe njaluk mati cara piye? Kula pengen urip. Ampun Gusti, kula nyuwun kewelasan. Iki sirahmu mengcilik kaya ngene tak kethak mesti modar. Hm? Sirahmu mengcilik kaya ngene tak kethak mesti modar kowe. Tak tibani tanganku cuk, pecah dadi papat. Mbok dadekke 6. Men rata. Ora sembrono, ora gojek. Kowe ngerti aku sapa? Prabu Baladewa. Prabu Baladewa ora tau gojek. Mboten nggih. Saiki kowe piye? Njaluk piye? Kula nyuwun gesang. Njaluk urip. Nyuwun gesang. Nek ngono sing cangkeme ombo kae Mas kula. Masmu? Mas kula kakak. Kakang. Iya, anu nggih. Kowe arep pengen slamet. Pengen. Kena kowe bali yo. Estu napa? Iya. Sembah nuwun sinuwun kula mboten dipun ajar. Ora, aku mesake karo kowe. Nggih. Nggih ngoten mawon pareng. Gusik. Nggih. Duh, mati aku. Kowe kena lunga ning aku njaluk. Kowe kena lunga kono ning aku njaluk karo kowe. Togok kae diajar. Nun. Togok kae dipolo. Dipolo maksude? Dituthuki. Nek kula mboten purun, sirahmu tak tutuk. Nek kula purun, slamet bali. Piye? Nika kakang kula e. Mengke nek kula dibales, ora sawedi eneng aku. Sampeyan belani kula. Belani kowe. Oke. Okay. Katrik kumpulung mangkrem maing wadya. Rasa suluk. Aduh. Lengampleng kebanteran. Mumet kula. Wis nggih mangkat to. Nggih. Nyun pangestu. Yo sing ati-ati. Kula ajare, Gak. Maaf ya, Gak. Ya aku nek ora menindak lanjuti. Apa sih diperintahke Prabu Baladewa iki aku makane modar tegak nyuwun mangapura ya tegak gendang iki. Prabu Baladewa nesu medeni ya kok nggih. Kula dhewe diajar tendang lambe kula. Mergo kula telat le mlayu. Nyun ngapunten. Lho, Bilung apa nggawa mpring semono gedene? Lung, lung. Cakae ngopo ya? Bilung. Dene. Ngopo e? Paribasan makan buah si Malakama kok. Tegese apa tegese? Ngene. Kowe mau dicekel Baladewa diajar to? Heeh. Malah ayem kuwi mbangane sing tak lakoni. Lah kuwi ya dicekel. Cekel. Terus aku takoni sapa iki Bilung? Kula tak mriko nggih, tak kula tak mlayu, kena mlayu. Ning togok kae dipolo. Nek ora gelem ora togok, tak karat ndasmu dadi 6. Piye bayangna? Terus, mane ndasku dadi 6? Ora rumung ndasmu sing menjoto. Ning aku ora tentrem. Ayo bener kuwi ning masmu sing dadi korban. Alah, mung sedhela ae kok. Engko mari-mari. Aku
ngantemi kok dadak nganggo pentung. Nek nganggo pentung kuwi pancen inisiatifku dhewe. Men kowe tonjol ning ngrasake. Wah edan. Nggoku karepe dhewe piye kok neng kene lara mule ya bakale lara. Matur sinuwun Prabu Gudayatma mawon. Panjenengan mang matur nek njaluk lara ireng Sembadra Bratajaya niku mboten gampang. Sinuwun kula ingkang sowan sinuwun. Sumbar lirupo mikonceng kumalu dukuntur ketuk ong ong lumembak menyukang kumambang dosang Wisnu Bathara ong Jaya Lengkara inggih sinuwun kula ingkang sowan ngerso paduka Gusti kula sanata. Gonmu tak kongkon supaya prapting negaring Durawati ngewigati. Nyuwun para Sembadra ya lara ireng. Merga kowe ngerti dhewe. Nadan wis sujud sukma nang ora kendha rasaku nggonku tansah gumana musik kepengin nyedhi marang titising Widawati. Upama ta aku iki isih urip, mestine bakal tak lamar ning gandeng aku wis badan sukma. Ora wangun yen tak aku nglamar marang lara ireng ya Bratajaya ingkang pranyata titising Sang Bathari Widawati. Mula tumuli aku utusan lawan kowe. Ingkang wigati kowe bisa mboyong memani ing atiku konjuk marang Ratu Gustimu aku, Prabu Gudayatma. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi wadadah wadana diweji. Mugi anda terus naik kawuningan. Nyatani pun tiang-tiang Durawati angkekai dateng pun Dewi Bratajaya ngantos dumados pasulayan. Peperangan antawisipun ingkang abdi pun Jaya Lengkara mengsah para senopati negaring Durawati. Ewa semanten diweji mugi anda terus naik kawuningan. Krana krijanipun alih ndring mandura wekasan ingkang abdi pun Jaya Lengkara trimah mundur. Kula kawon mengsah tiang-tiang Durawati mila cabaring damel anggen kula badhe amboyong dateng pun Bratajaya inggih lara ireng piye mila cabaring damel anggen kula badhe amboyong dateng pun Bratajaya inggih lara ireng ora ana gunane kowe Jaya Lengkara. Nyuwun pangapunten sinuwun. Samun ngantos kula dipun patrapi pidana. Samun ngantos kula dipun paringi pidana pejah. Mugi ngiman dhateng jasad kula diwaji Jaya Lengkara. Wonten dawuh. Kowe ngerti? Gudayatma kuwi tilas Narendra Ngalengka. Duk nalika aku isih lenggah dampar ke Prabu Negara ing Ngalengka, sapa wae ora ana sing wani karo aku. Sapa wae ora ana ingkang wani merengkang marang Pranata Negara Ngalengka. Sapa wae ora ana kang wani merengkang marang dawing Narendra ing Ngalengka Prabu Dasa buka. Mula Joko, nadyan panjenengan wis dadi sukma.
pangrasaku tan prabeda kaya aku silenggah dampar ke Prabon ing Ngalengka mula ora mokal. Yen to dosa muka weneng rek sanggane para sukma, sukma ing mapan ana ing Tawang Gandungan. Lajeng kepareng paduka kados pundi? Kula namung diderek kersa paduka Gusti kula ing sinuwun. Jaya Lenggara. Wonten dawuh. Uripa ning alam Padang ora pantes. Uripa ning alam donya kowe dadi ratu, ratu sing ora pantes disawang dening kawulamu. Kowe dikongkon ratu Gustimu mingko, kowe dikongkon dosa muka ora entuk gawe. Diapormu kaya ngene iki urip go gaglakan opo? Upama kowe ngerti ya. Upama kowe ngerti ya, upama kowe wanuwong marang lelakon ing dosa muka. Aja kok jamak lumrahi menungsa ya diapurmu iki. Dewa wae blenjane karo dosa muka mbiyen tak luruk kayangan. Ora ana sing wani karo dosa muka. Lah kok ming diapurmu wae dikongkon karo aku ora ngrampungi karya. Kowe dikongkon karo Ratu Gusti murang rambu karo saya aku tak takon karo kowe gunane apa kowe urip nang Padang? Ihi. Gunane apa kowe swita karo dosa kumara? Gunane apa kowe dedekun dilatih tungkae godhoyitmu? Kowe dikongkon ora pecus. Kowe dikongkon ora ngrampungi karya. Ora eneng gunane kowe urip nang Padang. Tuntapke nyawang roko janem. Kok nganti muncrat getihe. Ora bakal iso digugup. Eh, lara ireng. Bratajaya. Memanike ngatiku wong ayu. Ayo, tak pondong kowe Yayi Bathari Widawati. Wah. Thank you.
ne Oh,